Lah ngapa? Ben singunen. Didukke ora? Dukke no ya. Didukke? Heeh. Didukke? Heeh. Ngisor apa dhuwur? Ya nek didukke iki ya ning ngisor to ya. Oh ya alon wae. Ya rada mentul sithik iku. Ya karang sikile iki ana gajihe. Sikil kok gaji. Lah, gaji iki rak ya ora nggon sikil. Anggon apa? nggon ngendi? Nek jeneng sikil iki tetelan. Nggon aku ora kerep nggo mlaku. Jadi nggon aku ora kerep nggo mlaku. Ya sesuk dilakokke. Alon-alon. Alon-alon ya Pak De ya. Nggih. Seneng aku. Kowe yo Nyumri. agene mau tak jodoke iki kok emoh. Agene yo seneng. Suwe-suwe ya saya piye. Piye? Aku piye Pak De? Aku piye? Saya suwe saya lemu busana tata riase iki saya apik. Ayu kowe. Aku tak ayu. Ayu. Mbok biyen-biyen wis kok ya kedhisikan si Keswan. Ora kaya biyen-biyen gayo ayu ki kayamu ya apa? Awang omah meng kari kompor tok. Tiras nggo pecel lele kobongan kok. Duwemu apa Pak? Senajan kompor rak marai panas. Nah, Apa-apa ati iki nek dingin ora kelakon. Nek ati panas semangat ya Rayu. Heeh. Lah iya. Kok ya etuk muntir ngono. Ning wis jodoh kuwi ora muntir, ora bengkong ya ta? Ning tresno ki nestrane apa kuwi? Piye le ngomong ki piye mbok dibenake sik kene omongan ki ya? dibenake apane? Telung benakno Tutuke. ya. Tak benake. Heeh. Moh teles. Teles. Teles? Heeh. Tak lapis sik. Ada untune gingsel edan. Uramu ya iya lho. Oh gingsel kok 8. Ora ya. Iya. Nggih, iki Asmane- kon ngopo, Pak De? Kon ngopo iki? Nah anu ya engko awake dhewe iki ngomongke berase isih pontek ngono. Beras. Ra ya omong-omongan sing ana hubungane ning seni budaya. Oh iya, lha iki acarane apa to? Acarane apa? Sok meneh ki ngrungokke. Piye to? Dadi sinden ki nggawa cathetan. Ora lho, maksude iki. Maksude iki acarane apa? Nah, mau nek ora ngerti tekon. Lah aku saiki tekon. Tekon ki kudu karo sing ngerti. Lah sampean ora ngerti? Ha ora. Waduh, ya aku apike tekon karo sapa? Tekon karo Yulimbo. Oh, lah niki acarane napa yu? Lah apa aku ngerti? Kok ora ana sing ngerti? Kok ora ana sing ngerti? Ayo kabeh wis do lamur kok yuk. Ayo wis tuwa-tuwa kok ya. Alah ya wis apike Nembang. Nembang. Nah, iki ana caping gunung jengglengke. Ya. kon jenggleng Pak De. Sapa? Ya awak dhewe iki lho ya. Ya si kompak engko jengleng-jenglengan. Ya ora apa-apa mah kepenak to. Ampuh. Heh. Wah, wis. Lho maksude iki nek tembang dijenglengke iki rak ya kepenak. Tegese ditabuhi karo Oh, gamelan oh. dijenglengke jleng. Heeh. Ya ta? Iya. Iya. Ora mepet-mepet rono. Lah ngapa aku seneng mepet kene iki lho Pak De. Seneng aku mepet kene iki. Katut kowe. Hah? Katut Katut. apa? Lah ngopo? Plerokane. Plerokane. Anggere mayang. Celit. Merip. Oh. Oke, ledok. Wah. Nek Ngoyak. plerok crit ngono. Heeh. Aku iki nek ngelokke ya kleru kok. Mlerok ya mlerok tok, mlerok kok metu banyune trik. Aku ora omong Tenehe blekku wis teles kabeh. Aku ki ora omong metu banyune. Lah kok trik? Cerit itu penegasan supaya orang itu tahu nek kur plerokane ngono ora kur monoton. Nek anggere cerit. Ateges plerokane iki teles. Wah, tajam. Wah, tajam ya aja trit. Lha piye, Mas? Slep ngono.
Selebke kepiye to, Pak? Lah iki aku le cilaka ta. Selep adalah Apa? Jelasno. sesuatu Heeh. yang Yang apa? Nesep ngono. yang mlebu ngono lah. Lebu ngendi? Ayo mlebu nggon rembug. Oh, aja mancing angeng to. Ayo. Kene iki wis pirang-pirang minggu kesepian kok. Yang apa? Bojoku luwih, Mas. Oh, nanti. Jakarta ya? Woe nyambut gawe. Nusul anake kangen lah kok marah kangen ro bojo aku. Kowe berarti dhewe nang omah. Dhewean, Mas. Oh ya so. Ning apa ora wedi? Timbang angger to, Mas? Heeh. Kula gelem ngancani. Oh nembang to iki. Niku kempling, Mas, nggih. Berarti Pak De nang omah dhewe apa piye? Pak De saiki nang omah dhewe. Sudah terbiasa. Oh, tak kancani apa piye? Makan sendiri. Cuci baju sendiri. Tidur aku sendiri. Delok-delok ya sendiri. Ora ana lagu kok nganggo delok-delok ora. Lha iki dijawake, Mas. Dijawake. Santai wae, Mas. Santai ibaratnya Mas Romai Rama. Aduh, Santai. oh, lagune piye lagune? Teng tumlek. Ding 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 ding. Deng deng. Du. Santai. Du. Ora gune kok sak ngerti kurang ngono kuwi kok. Piye to, Mas? Tang tenet. Dalane dadalang. Tenet dang. Tete dang. Aku rak kur musik tok lah aku campur kendang barang iki mau. Wah berarti cangkemmu amot gamelan to? Wah, ngantek mucuk-mucuk kebak gamelan. Sindan wis tak emplok kok. Mbok jajal ayo dimplok. Tegese suarane. Oh, suara. Kok tro ayu kon ngemplok yu. Aku isa apa mbok emplok? Aku isa apa mbok? Ora aku engko ndak mah dadi togok. Lah kok isa? Kok isa? Ayo ora sedeng. Terus anu lho. Lah aku ki cilik lho Pak De. Oh, cilik ta. Ramping. Ramping ya. Ayo. Mangsing ya. Ayo Blackwood. Apa? Blackwood. Apa kuwi? Blackwood iki blabak ning sing lho iso diklothok. Ayo, sampe ngono. Sampe ngono iki. Rasa ada dirasake kuwi. Neno. Sing penting awake dhewe bahagia. Iya. Neno ya. Nadane sepira? Nadane. Sak kuatmu wae. Apa-apa kok aja dipaksa. Romai Rama bilang santai. Yo. Saben. Ya, Mas. Napa-napa santai. Apa meneh ro ngerokok. Sak karepku kok ya. Mbah nggih menu sak karep sampean kudune. Dalang udut kok dilokke. Nggih pun sak karep sampean soalé dielekke wong tuwa wis ra gugu wae. Wong tuwa. Wong tuwa. Wong tuwa kok wong telo. Wong teyo iki piye? Lho, tegese telo ki wis tuwa, Mas. Enggak. Wis gak capek gunung kok. Gak capek gunung aku krungu suaramu ki seneng ya yuk. Rasa Aku ngepe. rong nyuwara kok wis seneng lho. Aku rong nyuwara ya. Ki lho le marai ngejak omong. Piye to? Lah piye? Lah aku ki tekon sing urung dijelaske, sing aku urung jelas ki tak tekok. Tekono, engko nek iso tak jawab. Lah iya. Piye? Mbah Wah, mah lali to pertanyaane. Sok menehi nggo buku. Ya. Saben bengi. Aneh ndi yuk bengi-bengi. Matun. Matur kok bengi. Mas cokot kobra. Gede apa cilik? Ya manut kobrane yuk. Wis gawe nyanyi, nembang. Ya aja galak-galak to ya ndak cepet tuwa. Aku ki ora galak. Ning saking semangatku
Iki nyenyek banget iki. Lah piye Kok ta? cepet tuwa? Ah ya wis gaekan kok. Nyawa. Kortekno kerep seneng-seneng dadi ketokno. Ayo. Ayo yuk terus. Nyawa. Ko Iki ngopo? Wis tuwek kok begijikan. Karepku karo jenggleng kowe ning wis ora kuwowo. Ya kudune iki dipaske. Sing ngakon kowe ya. Mesti sakle senior kowe. Awas kowe. Sing ngendang ndi? Mula digatekke. Ayo yuk. Nah, Oh, alah. Aku nang mburimu ya yuk. ngopo? Oh, Ning mburiku ngopo? dadi kaget iso gujengan. Gujikan. kujengan apa nang mburi kok kujengan? Gujengan klambine lho, Mas. Aku ngambiku suwek ya. Kuwi sing tak angkat. Ya tenah ketok. Mbok yuk. Wis 2 minggu yuk. Lah ngopo nang minggu ra ngopo? Ah, ibune kerasan men kowe. Ya gek kon mulai. Kon mulai. Ayo sesuk. Nah, apa disusul? Ora Kowe iki dhewe to. Sindenku ya ana sing dhewe ya kesepian. Sapa? Kae pojok. Bubraske ya dhewe lho. Rasa tok omongi. Wis wong tuwa iki rasa dikandani aku wis ngerti. Oh. Aku ora tok jak mlono. Wayangan terus, Mas. Oh. Engko tuwas nang kono ya weruh wong turu. Kene kelop-kelop. Edan ya. Yen mamajang mong karo janur kune yo pas to nek pas kepenak Penak ta. Terangane kuncine iki ning nggon wayang. oh wayang nek wayange piye Aku ndelok ngene iki iya tak inceng iki. Mbasa jleng aku ya jleng. Maaf. Kok malah maaf ki piye? Kudune kowe iki njaluk matur nuwun kok maaf. Ane ra tak barengi iki ora pas kowe mau. Matur nuwun. Kuwi dibatinne kena. Soale kono ya kur batin to, Mas. Jleng. Nek lair nu lu ngamplop. Yes. Tetep tok-tok ra krungu kok. nek bab ngono kuwi langsung Nah, penak yuk terus tak ngetke terus kok iki. engko bosen Eh? engko bosen Wong agek ngematke kok bosen. Cengkokmu ki lho yuk le tak senengi. Piye? Iso metit. Kembang. aku seneng nek mentit-mentit ngono lho Ah iya. Patuk, Mas. kok watuk ngopo ya Pak De Eh? kok watuk ngopo Yo mergane duwe tenggorokan. Tenggorokan itu batuk dikarenakan bisa bakteri, virus atau rokok. nek Pak Seno kenapa Nek kuwi ya bakteri, virus ya rokok nek. mula Pak ampun ngrokok ndak watuk Bayi kae ora udut. Watuke ngiki. oh iya ya Bayi. heeh Kae mergane ora ngrokok no. ora ngrokok Oh, nek upama ngrokok watuk nek bayi. ha nek bayi kae ora ngrokok watuk Heeh. heeh Bayiku kae kur wae nge. Ora sehat berarti. Ae, Mas. Pacitan
Kulino mepet rono dadi kekidak-kidak. Direne yuk. Pripun? Jebulane. Kene ana sindek. Heeh. Maaf. Piye nubruk apa piye? Ya ora nubruk kok ngidak. Oh, ngidak apane? Apa ya mau? Ya kok rasane mak kenyil. Berale tak idak cilik. Nek gedhe nang jeblok. Mboten Mas, enggak jeblok dadak ngerambangke. Kambang wae waton. Iki ngopo? Serik ya serik. Ning iki pementasan iki grup. Dadi kerja sama. Grup kok kaya WA grup. Apa ndek pulsa Mas? WA kok nggo pulsa? Ora ngaku ya. Ora ya hari gini kok pulsa. Apa ya yang benar? Kuota. Kotane ngendi kuwi? Kudu kuwi ya. Apa ya? Kuota. Oh, kuota. Nah, Kuota. ngerti tegese kuota ora? Oh, ora enak piye? Kuota ki ya sing sok dienggo WA kuwi lho, WA-mu. Oh. Aku ora tau WA-WA-an nok kowe aja njaluk ya. Ora ndek WA. Ra. Ketinggalan zaman. Aku kleru, ora ketinggalan zaman. Lah piye? Aku langsung to the point apa enenge kok. To the point. Seneng ya langsung des ngono wae. Kenal ora apa ora wis padha wae kok. Wah ya meng nekat lho. Nekat Mas niku nggih. Ya. Ayo ora apa-apa. Iya kok sike alon-alon. Aduh mripate. Kaya boneka ya. Lah, Diantenan iso lintri. Aduh. Heeh, nridit ya. Kok Mbah Buyut to. Ayo mlorok-plorok, heeh. Ngapa nek ngono kuwi? Jlengno. Ya dienteni ya. Keju Keju. kena angin. Kok pratut-pratut ngopo ya? Kendange kompak lho aku. Kanca kok ya. Endi jarene kompak? Nek gamelan iki kompak. Heeh. Ning limbuke lek ra kompak. Ora kompak. Ah nglimpekke kok. Ya mula aja disambi omong-omongan nek urung dijenglengke. Mau ki kontene kon ngomong Mas, ora aku meneng wae kok ya. Nang kene disengeni. Serba salah ya. Serba. Awas ngidak. Ngidak apa? Kabel. Ora apa-apa Iya, ya. Yo ndak lali. Pacitan. Mbok pisan-pisan jenengan. Iya. Pacitan. Kene Kowe lagi suarane apik. Sarwi. Weh. Walah. Wah. Ngapa? Ngapa? Ora nganggo tik-tuk. Anak tidut-tidut kok ning mburiku ki ngapa? Aku cah isinan kok. Mesti aku amping-amping. Oh, terus? Adik-adik. Tidut-tidut wani saka mburi wae. Nggih, Mas. Nggih, seneng nggon kenal pot. Ngopo ae? Aku kaya kelegan banget ha. Ya mbiyen penyanyi dangdut ya. Wis aneh, Pak Dik. Ha teng endi?
emoh. Cakepane iki tekan panas. Panas. Engko to. Nganggo napas. Oh iya. Panas udan. Panas udan panas. Ora laras mbok dilaras. Ora laras. Lho piye to? Iki lho karo gendere iki dilaras. Panas udan. Wadah. Beda yo. Panas udan. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Ora. Oh ya wis aku arep muni ya. Aku ket mau tok paido terus mangkel aku lho. Aku ki dalang ya udah jari ngeyel. Aling-aling capek. Ngawur, nadane dipaske. Paske meneh. Ayo ngono wae. Capek semono. Kurang dhuwur. Wis suluk maneh. Ngeyel kok kowe domongi ngeyel kok. Capek. Ning wis cetha kuwi blasuke ta? Alah iki. Aku percaya rayu. Percaya aku ya Pak De ya. Nggono. Ya. Gek kowe sing mik sowa ora ono. Aku. Misowa. Apa yuk? Pade. Mane. Sampean po aku. Ayo kowe, aku diblasukke sih. Aku jane pinter ning ora percaya diri dadine diblasukke. Waduh gaya. Jangan ndak dipercaya. Mah dadi sinden aku. Inumane banyu Ya masalah joget pancen iki mbiyen lulusan jurusan tari tadi joget mesti apik. Ya. Jaman berjuang. Wah. Rahwana karo Sinta. Wah. Woi, iya. Sinta. Piye Rahwana? Piye? Sinta. Apa? Kowe kudu ngladeni aku ya. Aku ora gelem. Aku emoh. Raketan wedang kowe ora? Ora ana wedang.
Syukur bisa nyawa. Mabur. Aku urung tau ngerti wayang wong Sinta, Rawana Gandrung Sinta nganggo caping gunung. Sinta. Ya wis sakaremu. Aja nganggo caping gunung. Lah nganggo apa? Rasah gandrung. Heeh. Gek disyukurke wae. Syukur bisa. Jenenge pukulan to. Pukulan sapa? Aku mana pukulan. Bathara Guru. Lho kok ora nggawa stop map. Bathara Guru iki dewaning para dewa. Wah, pukulan, selamat pukulan. Selamat apa? Selamat Hari Guru. Pahlawan tanpa tanda jasa. Pancen cah edian. Anggepe guru SD no piye? Sampeyan sinten pukulun? Ulun Bathara Guru. Bathara Guru napa ulun? Lho, ulun Bathara Guru, kita Bagong. Kula Bagong sanes kita. Wah iki nek ora digenahke suwe lho trek iki to. Mergo iki angel bocah iki donge angel acah blokon kok dadi pengarep kuwi lho. Jak omongan cara dewa kok ora ngerti. Kula ngaturaken sembah mangabekti kula kunjo nggih, Bathara Guru. Ulun tampa. Lho, ulun meneh. Ora liwat pangestu ulun kita tampani. Kita nek ndi mau, Pak? Ora ngerti. Kok sing ngaturke bekti aku kok sing diparahi pangestu kok kita. Kita ki kowe. Oh, aku kita. Iya. Terus nek aku nyeluk Bathara Guru, pukulun. Nek Bathara Guru ngarani aku, kita. Nek Bathara Guru ngarani awake dhewe, ulun. Oh.
Wis paham. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah nggih kita. Lho. Kok kita kita jare kowe. Kowe aku ngrani kita iki ra gawe bingung lho. Ming masalah ketekan dewa aku iso stroke lho iki. Wis moko iki manut wae sing ngomong ku ben bapak. Bathara Guru. Kula wonten dawuh Kakang Ismaya. Sing gedhe pangapura aku ngaruhake kowe ana bab ing bakal ndak andhake marang kowe. Inggih. Kakang Ismaya badhe paring pangandika menapa? Iki ngene. Kowe mundur sik kowe. Cah petuk ora dong. Tak tembungke. Tembungke apa? Jare mau butuh. Pelem. Rong kranjang. Wis. Manut le maringi. Sing mateng lho, Pak. Nah, aku ki rak ditangisi karo anakku Bagong. Sebabipun menapa, Kakang? Teka jengan dika Kakang nampi penangisipun pun Bagong. Bagong ki nembung karo aku dheweke arep bangun desa. Ning bangun desa mau ora bakal kelakon nek tanpa dibiyantu karo kowe Manikmaya. Kula kedah sabiyantu menapa Kakang? Mangke menawi saged kula tartemtu sak biyantu dhateng pun Bagong. Jarene ana dewa sing misik karo Bagong nggone nglakoni tapa. Anakku nglakoni prihatin. Tumuli ana dewa ingkang misik karo anakku Bagong. Desa iki bisa maju lan bisa dibangun kanthi becik. Ning yen to tengah-tengahing desa mau kudu dipendemi, ya kuwi wujuding pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Gandeng sing duwe panguwasa kayiwangan kuwi kowe Manikmaya. Mula aku njaluk idi palilah. Aku njaluk lilamu ora ketang mung siji pelem pertangga jiwa lan siji Jambu Dipa Nirmala. Bagong paringana menggo syarat supaya nggone mbangun desane iso kaleksanan lan iso kasembadan. Merga nek tanpa nganggo syarat mau, aku mesti kuwatir nggone mbangun ora bakal kelakon. Nggih, pukulun. Kula nyuwun Jambu Dipa Nirmala kalih pelem pertangga jiwa mboten ketang namung ingkang cilik-cilik. Sing cilik iki jenenge apa? Sing pentil-pentil. Sing cilik-cilik. Petro iki senengane mancing-mancing ora. Aku kira mancing jeneng woh sing cilik iki ana jenenge lho, Kang. Lho, woh sing cilik iki ana sing jenenge. Mulane opek pelem kok cilik iki jenenge pelem sing isih pentil. Mula nembung mboten ketang sing alit-alit sing isih mentah mboten apa-apa pun. Ning sing penting kula pikantuk pelem pertangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Ya, Pak? Heeh. Nek kowe isih ngaku aku ki dulurmu tuwa, mestine kowe ora kabotan bantu karo anakku Bagong. Merga dikapak-kapakno iki ya isih ponakamu dhewe. Iki isih kulawargamu, wong iki ya anakku, aku kakangmu. Mestinipun mekaten, Kakang. Dipun menapak-menapokno Kakang Ismaya menika tasih kadang kula sepuh. Lah iya, mula aku njaluk ora ketang siji. Wenehna karo anakku Bagong. Pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Nanging kula nuwun sewu. Kula gadah syarat supados sakmangke kula ngaturaken pelem pertangga jiwa lan Jambu Dipa Nirmala. Syarate apa? Apa dadak tuku? Apa dadak dijoli apa kondo? Nek Semar duwe mesti tak aturake, tak wenehke karo kowe. Ning nek syarat mau aku ora iso nglakoni ya sing gedhe pangapuramu. Aku ora iso ngaturake jer. Nyatane aku ki wong sekeng wong ora duwe. Aku ki ming batur, aku ki ming Panakawan. Syaratipun boten awrat. Tuwin boten wujud brana pijes Kakang Semar. Lah apa?